أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله <تصفيق> <تصفيق> ومن اتبع هدى إلى يوم القيامة أما بعد فإن أَشْتَقَ الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم Wasyarrul الْأُمُورِ wa kulla, dulala, wa kulla ikhwan wa akhwat Masjid Al yang mudah-mudahan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan dengan bermajlis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah barang siapa menempuh jalan di jalan tersebut dia mencari ilmu Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah kita semua diberi apa diberi keinginan diberi semangat untuk tolabul ilmi karena apa? Karena amal itu memang harus membutuhkan il, ilmu. Ya. Jadi, al-ilmu al koul wal amal dari ilmu dulu sebelum mengatakan, sebelum beramal. Ber Jadi, ilmu itu penting. Ya. Karena apa? Karena setiap hari kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk berdoa. Ya, yakni sirotol mustaqim. Ya. Tunjukkanlah kami, ya Allah, ke jalan yang lurus. Ya. Lawan dari jalan yang lurus adalah lawan apa? Ghairil maghdubi alaihi maghdub be, ghairil maghdubi alaihim be walad dholliin. Maghdub wong sing dirmukai karo Allah iku wong sing ndek ilmu tapi gak diamalno, wong yahu, Yahudi. Tapi nek sesat iku wong sing beramal tapi tanpa ilmu, kaya wong Nasra, Nasroni. Jadi kenapa kok koyok bid'ah misalnya dikatakan sesat itu diantara alasannya dia beramal tanpa ilmu. Jadi dia beramal tanpa mulane jenisnya dolin sesat. Ya. Mulane fa'inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dola dola lah. Iku aslinya masukin <tutuk> yang kuno kunggu. Ketika kita berdoa kepada Allah terus idina syiratul mustaqim idina syiratul mustaqim. Insya Allah ketika kita nanti belajar nih. Ketika kita nanti belajar, kita bisa mengamalkan ilmu tersebut. Ketika kita ikhdinah sirotol mustaqim terus-terus, ter kita tidak akan apa? Tidak akan patah semangat di dalam belajar. Karena apa? Tidak mungkin orang yang berada di atas sirotol mustaqim itu mengamalkan sesuatu tanpa il ilmu. Ya, artinya tidak mungkin coro bahasa sakleknya tidak mungkin melakukan bit bitnah. Maka bitnah itu amal tanpa il ilmu. Mulanya ini kuno mardudun latu balungi. tertolak tidak diterima karo Allah Subhanahu wa taala. Melane kita jangan sampai koyo nang masjid ngene iki wis bener pakai ilmu. Contohnya apa so barisan wong wedok nggo ngguri. Iki wis pake ilmu, ana no, no sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. barisan sing paling apik wong wedok iku ning Barisan sing paling apik wong lanang ku nang nong nang arep. Tapi umume ning masjid-masjid ning musala-musala seluruh Indonesia terutama umume iku disigar bagi dua lanang wedok iki wis anut paham napa Pak? Paham sing niku lho kesetaraan jen gender lanang wedok setara. Iku sebenere pelanggaran di dalam sunnah sebenarnya. Hah? Nah, sing akeh ning Jawa nggih. Sing akeh ning Jawa, Jawa iku sebenere sudah pelanggaran sebenarnya. Secara sunnah iku sing wedok nggo nggure, sing lanang ngarep. Nah di sini garda tilur berarti wes nggak ada kesetaraan gen, gender. Iku wes melanggar apa? Melanggar sunatu sunatu gue wow, sebenarnya. Melainnya bang wedo yang kayaknya wes wes bersyukur lah. Alhamdulillah tak miring meraktek no ilmu ilmu ne. Kan ngata nih. Nanti wes alhamdulillah alhamdulillah melainnya semoga kita dengan belajar mereka tahu mereka seng seng di gua disigar. Saya musolanya di sini ngerti ini barisan sih mampir wong lanang Arab. Wong wedok sing paling apik ning ngerti, Pak, paham, yo ngaji. Tetapi tidak diamalkan. kenapa apa? Bisa jadi dia masuk kategori apa? Al-maghdub, yakni orang-orang yang dimurkai Allah karena apa punya ilmu tidak diamal, diamalkan. Seperti maksudnya seperti orang-orang Yahudi, tapi yo seperti yo gak terus jadi wong Yahudi nggih seperti iki harus dadi Yahudi. Seperti wong Nasroni ya ngono, wong wong bodoh ganti ilmu terus amal sergep tapi tanpa ilmu gak gelem belajar, iku dia seperti orang-orang Nasroh, Nasroni. Tapi dia tetap Islam, mung dhe'e yo gelem salat, yo apa? apa iku dhe'e ne Islam. Dari sisi Zuhur isae isae Islam tapi dia berdosa karena tidak mau belajar sehingga dia beramal tanpa ilmu kaya wong Nasro Nasroni to. Terus wong awam-awam ngerti iku nglakoni kebidaan-kebidaan karena mereka tidak berilmu. Nggih enggak ilmu apa? Kenapa dikatakan tidak berilmu? Karena apa? Al-ilmu wa qala Rasul, ilmu qala Allah qala Rasul. Sedangkan kebitaan yang dilakukan enggak ana dalile qala Allah gaono dalile kolaro Rasul. mulai kita belajar ini sebenarnya untuk mencari pak, untuk belajar bersama sebenarnya ini. Jadi ilmu itu banyak sekali yang mungkin belum kita tahu nih. Termasuk oh ketika kita sholat kemarin tak terangkan nih malam Jumat, ketika kita sholat itu harus ada sutroh. Ketika kita sendirian atau sebagai imam nih harus ada sutroh. Ya ini ada penghalang nih. Nek yang ini penghalang penghalangnya kayak dinding. Ini. Pengha, penghalang harus ada pengha penghalang Karena ono atur Ida hukum ila sutrotin wal yadunumin minha. Jadi ketika apa ketika salah seorang di antara kalian itu apa itu, salat, maka salatlah dia dengan menghadap ke arah sutroh. dan mendekat kepada sutroh tersebut. Jangan terlalu jauh. Dan sutra yang disepakati para ulama itu sesuatu benda ya, suatu benda sing apa itu sing ketok sing kelihatan kok semacam pelana kuda, pelana unta nek cara saiki ning dampar misalnya sampai bahaya sutra ya. Dampar terusan apa? Tas nggih ketika ketika jenengan beto tas nek salat sendirian pakai sut sutra ngoten iki. Iku hukume Hukumnya ulama berbeda pendapat, ada yang mengatakan wajib, ada yang mengatakan sun, sunnah. Nek kula milih sunnah, mari antena hadis lintune malih. Ini. lan ana juga pernah nggih, pernah salat di tanah lapang tanpa sutroh itu juga pen, pernah nggih. Hadis riwayat H ha, Hasan. Jadi sutrah ideal napa Pak nika? Idealé wis barang ketok ngene iki kursi dampar nggih. Nek apa mang tas sing sing ideal misalnya garis sajadah itu solusi ketika kita tidak menemukan dinding ketika kita tidak menemukan dampar misalnya ketika tidak kita tidak batas maka solusinya napa? pakai saja pakai ga garis ini kegiatan hadis ini meskipun dipersilisikan ulama tapi ada yang mensohihkan dan ada yang menghasankan hadis tersebut ini ya ini hadis ida sholat adukum faliyajal syai'an ketika sholat salah seorang dari kalian sholat maka jadikanlah di depannya itu sesuatu ini yajid Valian sip hason gak temok sesuatu dinding gak temok gambar gak temok tas gak temok valian sip hason nih apa itu tancapkanlah tong tongkat berarti misalnya pakai ini kiyo is kena baik, apa ini jagrak ini yo kena ini nggak ten sempet nggak penghah halang valam yajid valya hutto hoton nih gak temok pakai ke garis nah tuma layaduru mama robeni tehi kemudian wis gak popo pemono olivate saat depannya saat depannya sut, sutro pakai garis garis ini kita bisa ini gak nemu misalnya bisa nemu dinding sampean merek nih dindingnya dinding ini gak nemu wes ono uang ake gak nemu merek nih gue nih uang sing duduk bisa ini wes gak nemu tanahnya sangat lapangnya merek dinding adu merek soko waduh he ya. padahal butuh juga keluargane misalnya neng daerah-daerah sing lapang misalnya pakai ga. garis itu pakai saja jadi itu solusi terakhir nih gak nemu asal bisa nemu di ya. dianjurkan sangat untuk mencari sut sutro lah. Ilmu ngeten ini pen, penting. Kemarin kita masih dalam bab permulaan dari bab apa? Bab babu majaa fitdabhi liqoirillah. Nah, ini penting bab ini ya. Babu majaa fitdabhi liqoirillah. Oh, tapi bab martelaake barang jaga kang teko. Oppo ma fitdabhi yang dalam masalah nyembelih ligorilahi untuk selain Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni berbuat kesyirikan, yakni mempersembahkan sembelihan kepada selain Allah. wa Wakilillahi Taala kul inna salati wa nusuki wa mahiya ya wa mamati lillahi rabbil alamin. kul mucaposiro inna salati satemene salat ingsun wanusuki lan ibadah ingsun yakni neng ibadati min hajjin wa wirihai termasuk kurban termasuk apa iku nyembelih-nyembelih iku dimasukno wanusuki yakni neng kene wanusuki ibadah-ibadah mencakup semua ibadah ya ini, ini termasuk min hajin wagiri haji berarti haji sak kurba mulai diarani wanusuki sembilan yang sun bisa karena maksudnya ketika lu haji kebutuh butuh apa uh, butuh kur kurban kan mulai jadi min hajin wagirihi sangking ibadah haji dan yang lainnya ya ini rangkaian rangkaian ibadah haji terse tersebut nih Wa mahyaya lan mati ingsun yakni hayati urip engsun wa mamati oh wa mahyaya ya urip ingsun ya. hayati urip ingsun wa mamati lan mati ingsun yakni mauta mati iku rabbil alamin yakni kabeh nggih kabeh ibadah kita termasuk menyembelih itu hanya untuk Allah Subhanahu wa taala ono enggak menyembelih enggak untuk Allah ono hukume apa jadi apa itu wa ma apa-apa yang disembelih untuk selain Allah hukumnya haram dimakan haram hukumnya ini. haram di dimakan mulai kan apa kait apa, apa ada apa ketika kita menyembelih e, membahas tentang masalah baca Bismillah jadi baca Bismillah terusan sembilannya diuntuk nongengoni Allah itu hukumnya sah dan halal dimakan Baca bismillah tapi neng ati neng, sing bila, sing dua sembelian untuk selain Allah sing boleh mbak Mudin niatnya untuk selain Allah tapi sing dua PTE misalnya tahun dua dusi hukumnya juga haram dima dimakan meskipun diwacak Bismillah karena apa sing paling penting masalah hati ya ini niat gini inna bin niat wa inna malikulimriin ma manawa ono wong boleh PTE tujuannya selain Allah sing boleh mbak Mudin Bismillah muni atau sing boleh umpama kurban lah misalnya sing boleh muni bismillah Allahu akbar wis muni tenanan semangat sing boleh mbah mudine tapi sing kurban ini memang tujuannya kanggo sak liyane Allah iki uh, hukume iso haram dima dimakan tapi nek gak roh ya gak apa-apa sing gak roh nek roh secara pasti termasuk nyembelih dhewe iku mau ketika kita tahu secara pasti hukumnya ha, haram bagaimana kita tahu ana sing nyembleh kanggo saenowo kita tahu, contohnya apa? Nyembleh kanggo mek pesugihan. misalnya, ana wong budal nang gone Gunung Kawi to apa. kono petuk juru kunci terus diajak metuki setan nang mriku, setan nang ke iso dengan cara setiap bulan purnama mbleh pitik jago misalnya kan ngono. Nah, ternyata sampean roh mek e roh, karpe wong e ya roh tapi beli pita jagung mang terus dikon ngundang tanggane tunggu makan makan koyo koyo kan coro saya syukuran koyo koyo ini tapi itu padahal untuk mbah danyang sing ning gunung ka kawi itu hukum sembelihane ha? haram meskipun sembelih mbah mudin maca bismillah lah ketok engko sing ketokne apa sing sik se samare masyarakat nyembelih kanggo ilmu kanuragan iki paling penting nyembelih kanggo ilmu kanura kanuragan jadi ini Dadi ana wong belajar ilmu kanuragan, panuragan tertentu nge. Yang semblehan ini menjadi syarat kelulusan atau syarat DE isa nampa ilmu iku mang langgeng awet, ngono ne. Nek berarti, umpama ana wong belajar kanuragan semblehe gak dadi syarat yo berarti gak masuk ning kene. Dadi aja urung protes kanuragan sing liyane iki, kanuragan sing khusus ini. Ilmu kanuragan sing neng kono memang kanggo syarat nek gak mbleh sah. Tengerane piye tengerane mesti engko setane utawa khodame ku nggawe syariat anyar. Tengerane nggih gawe syariat A anyar. Ngene gawe syariat anyare yo. Dadi parbelajar ilmu kanuragan dikongkon mbleh pitik. Pitike iki sebagai syarat nek gak mbleh pitik gak sah. Terus ngono nek bare mbleh pitik wis oleh ilmu ana syarate. Siji, gak oleh wani wong tuwa. Kan ngono biasane. Akhirnya wong emang, gak wani wong tuane pekorok khawatir ilmu luntur kan, maka gawe kok kodam. Ketika wani wong tua tua ilmu lun, luntur, ketek kawang wani ilmu tua gak bak, wong tua ilmu ialah luntur, ketek kawang tua ilmu ialah luntur, ketek orang tua ilmu tua tua es gak tua kudu salat lima waktu. Kaya-kaya wis mantep wah islami tenan iki. Kan ngono. Ora oleh lima waktu. akhirnya dia gak ninggal salat lima waktu, mugo ilmu digjayane ben awet, bin tambah ha? awet. jadi salate lima waktu wis gak lillahi ta'ala. -ta Mang apa? Patuwe nang nggone wong tuwa luruh wis gak lillahi ta'ala, salat lima waktu wis gak lillahi ta'ala. Oh, kaya-kaya islami kan. Suwe-suwe gak islami, Pak. iki mengharamkan sing eh menghalalkan sing dihalalkan Allah isoan yo. Engko mengharamkan sing dihalalna Allah. Syaratene oh gak oleh mangan jangan kelor misale. Pakdhal jangan kelor ha? halal. Ketika dia mangan jangan kelor awake loro kabeh Pak koyo digepuki. Megun jine muring mriku syariat oh gak bunggu digepuki karo jine deke, karo kadami. Awake loro kabeh. Lho iku tandane nggih tandane nye, nek nyembeliye dengan syarat menyembelih ayam mang oh, uga lillahi taala tandane nek untuk selain Allah yakni berbuat kesyirikan tandane ngono. jadi sing disiriki mang gawe sare syariat. Terus nek oh gak oleh mangan jangan bung. Wonten ngoten niku. Nah, sampean kok ngertos Pak Ustaz? Ngerti ge biyen marai. Yo kan ngono. Barroh aku ono oh, aku roh ilmu kanuragan sing gak oleh mangan jangan bung ngerti kula. Mangan jangan bung lempok deh. No, aku yo roh ilmu kanuragan sing oleh menganjangan ke kelor ngangjalen kelor lim lempok mgo iku syariate khodam yani jin nggae syariat berarti liyane Allah wis nggawe syari, syariat de'i jin iki khodam ning gone ilmu kanuragan taatane Allah subhanahu wa taala ku penting penting banget tapi yo kontroversi tenan ning masyarakat masyarakat roto-roto pakai seperti seperti itu, itu. ngene menawa kabeh perlu disampeno ben ngerti pak Sing gelem nampa nggih monggo, sing gak gelem nampa nggih terser terserah, gak ono paksa paksaan. Oh, nggih Berarti dia nanti ono sampai sampe ciri cirine ya, cirine sembelihan sing untuk selain Allah mau apa? Engko akhire iku sembelihan sebagai syarat yang pertama ciri nengi yang kedua apa itu dia nanti yang disembelih mau memberikan syariat baru Ye, berupa misale menghalalkan yang Allah halalkan sehingga de ngalalnone perkara syariate ka ko kodam utawa syariate danyang gunung kawih misale. Jan kok ayung kiki syariat ngono ga oleh ngene ga oleh ngene ngarah nek mung oleh tok bare oleh iki syarat. Ga oleh iki syariat aturan peraturan, ga oleh ngene ga oleh ngene ngarah ora. iku tandane nggih tandane sing wis sing, sing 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 samar masyarakat terutama ilmu kanura, kanuragan, kanuraga no penting uu penting banget nggih uh, ilmu kanuragan nek kanuragan sing sifat ketangkasan sifate apa iku bela diri berupa ketangkasan bean napa iku uh, kepiawean sehingga dekne iku menjadi terbiasa menjadi refleks itu hal yang beda sahabat-sahabat nabi dulu belajar belajar tapi oh, pakai sembelian khusus sebagai syarat nih nggak apa nggak pakai kena sahabat nabi sahabat-sahabat nabi taat dengan Allah karena apa karena lillahi taala karena Allah subhanahu wa taala eh, mereka oh, mereka taat mereka pergi berperang juga karena Allah subhanahu wa taala mereka gak nggawe ilmu kebal-kebalan gak gawe gaman nyoni nyoninan kan nyoni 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 yang babi nane kaya jadi sahabat nabi wes full lillahi taala tapi di dibarengi dengan usaha sejarah secara fisik mereka itu berlatih berlatih gulat berlatih pedang berlatih tombak berlatih tongkat berlatih panah, berlatih berkuda, mereka menyiapkan pelatihan secara dohir, secara nyata, juga secara gaib, yakni secara pakai ilmu kau kodam kan, buatan buatan misalnya kodam kodam junjun -jun, ngandel no ngandelno sing gaib itu ngandelno Allah Subhanahu wa taala minta pertolongan dengan doa-doa, doa pagi sore, doa keluar rumah, semua doa-doa itu dipakai nggih. Itu luar biasa nggih. Ya doa keluar rumah budal ning masjid Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran, doane apik. Bercahaya mereka itu para sahabat Nabi. Nek awak dhewe praktekno doa-doa iku insyaallah juga ikut bercahaya, bercahaya nggih. Kata nih gue poin pentingnya tentang beli, ya ini masalah nyembeli untuk selain Allah, itu hukumnya haram. tapi nek nyembeli hanya karena ibadah-ibadah sing sifat ibadah sehingga ah, sampai ke bid'ah tadi kepada kesyirikan, hukum ini masih halal. karena pertama yang menyembeli itu orang Islam, yang pertama, yang kedua dia menyangka itu untuk Allah lillahi Taala meskipun acara bid'ah asal kebid'ahnya nggak sampai kepada kesiri kesirikan ini hukumnya tetap halal mana delok kira-kira sampai kesirikan nih eh, sampean gak oleh mangan iwa eh nih gak roh moro-moro diteri acara apa gak roh ya eh, gak gak masalah gak masalah gak ono gak ono hukumnya emang gak roh eh, nih roh mungkin acara aku kataman ilmu nah, misalnya ada. Ya usah dipa, dipangan ku haram karena untuk bukan untuk Allah Subhanahu wa taala nggih. Berat ku ngarane ku harammu berat nek masyarakat. Berat tenan ngarane ku harammu berat nggih. Tapi sing tak ndo mau, yani ilmu kanuragan sing ana ciri-cirine ngene iki mau nggih. Jangan ya. Dari, uga, uga semua kanuragan tak wadani mboten. Sing ne, ne, ternyata ana ciri iki yo dhekne dhewe sing rumangsa. So. Kan ngoten so, nggih. Berarti dhekne nglakoni syariat e Hah, khatam kan ngono. lillahi ta'ala. Ta Tenan wong sing malah khusuk kadang salat bengi tenanan. Nggih, wiridane khusuk malan. Pekara apa ilmune lun, luntur kan ngono. Tapi nek kene khusuk, aku pengen disepura Allah, pengen mlebu warga pengen mlebu warga tanpa hisab. Iku sing penting sajane khusuke niku. Nggih, pengin mlebu tanpa hisab tanpa a adab umpomo meso meso pakai hisap tanpa adab ngonton nek kulo nek iso gak usah hi hisap di murni kantan atau kita insya allah gak usah hi hisap kita harus punya harapan seperti itu karena harapan yang kuat dengan disertai disertai amalan ya amalan yang sungguh sungguh itu termasuk hara harapan dan hal yang seperti ini dengan semangat yang kuat, harapan yang kuat, amal yang sungguh-sungguh, persangkaan yang kuat kepada Allah, insya Allah di, kabulno karo oh. Allah maka Allah kayak apa anak indah doni abdi bi ya aku karek prasangkane hamba hamba aku tapi prasangka juga disertai usaha usaha ya, ngotane nek kula berharap seperti itu nggih Meskipun masih banyak kekurangan di sana sini, muka-muka Allah itu mengepu, ngepuro, ngerti Wa taala fasolli li robbi kawan har, kita termasuk apa? masalah kur, kurban. Kurban itu juga lillahi ta'ala. sing digoleki apa takwa. Tak takwa sing paling penting tak takwa. <tuh> ya moga-moga jamaah iki diparingi kuat kurban meskipun kurban minimalis. Meskipun kurban minima, minimalis. Kurban minimalis iku piye? Kurban niku angin lek kurban itu kan nek cara wedhus dikongkon musinah ya Pak. Musinah ambek jadah, jadah musinahi wedus sing wis umur. Nih cara korban ngonten nggih. Ya. Musinahi wedus sing wis umur. Nek jadaah wedus sing isih enom. En lah ahli ning kitab-kitab ulama berbeda pendapat ngarani. Musinah nek sing ngarani rong tahun. Jadaah nek sing ngarani setahun. Terus kula buka kitab men nek sing ngarani musinah iki setahun, jadaah iki enam bulan. Sing bener di, Kan ngono. Sing beneran? di akhirnya kalau murojaah maleh murojaah ternyata e, ilmu bahasa ahli bahasa itu mengatakan sebagian mereka mengatakan musinahiku murong tahun sebagian mereka mengatakan musinahiku satu ta tahun ahli bahasa ahli bahasa juga mengatakan jadahiku satu tahun sebagian mereka sebagian mereka mengatakan jadahiku enam bu enam bulan jadi Kenapa neng kono lafat musina ambek jadah mengko arti aslinya musina hiku wis umur jadah hiku isek nom arti aslinya masih mu muda lah umur isak piro muda isak piro Iku ahli bahasa ngarti ini ngonten ku mau. Jadi iso wedos umur enam bulan iku iso digo korban. Nek menurut ahli bahasa yang mengatakan jadah hiku hanya napa? Nambuh 6, 6 bulan. Mulane uang iku seharusnya banyak yang mampu berkor- berkorban gak harus ngenteni untune poel. Mboten. Butuhe iku umur, yakni umur 6 bulan sampai 2 tahun, Asal loh sampai ketuwean, sampai gak ana daginge, gak ana sumsum, semua iku gak oleh, termasuk cacat niku. Termasuk cacat. jadi Berarti minimalis iku umur nemu lan regane murah, Pak. Umpama sak gak umur 16 um, akeh-akeh uh, okay, okay, ku, kuat. Iku pun iso dikene nek diminimalisne nyekane nah, dikiyasno karo akika. Akika iku oleh akika iku ora harus jan, jantan. Akika iku oleh beti betina. Deh. Para ulama juga ada yang mengkiaskan korban itu karena syarat-syaratnya sama dengan akikah, maka korban juga oleh beti betina. Sampeyan sak um, gak uh, duwe duit, golek betina umur nemulan regane pin? pinten? Nek cara saiki wesoleh, umur nemulan. Sak Wedok. Cumae eh masalahe kita iki keikhlasane diuji, nggo wedok ditetokno wong isin. Berarti kan wis gak lillahita alamane. Mcen duwene sakmono penting iso korban setiap tahun kan boten apa-apa sebenere. berarti korban itu standar, ana korban mewah cuma semakin mewah, semakin mahal pahalane semakin bah, baik semakin sempurna. Sempur. Artine apa? Dari sisi afdole wedo ambek lanang afdolla lanang. secara otomatis mahala lanange. Nah, umur nemulan mbek umur setahun, mestine yo afdol umur setaun. Mangka cara dari sisi rego nah, cuma karena iku ana arek gak mampu utawa angel golek wedhus umur setahun oleh wedhus nemulan. Angel iku angel wedhus umur setahun atau angel duwite, Pak. wis tekan duwe kok golek <tuh>, berarti golek sing nemu, nemu lan niku nek gelem ngono. Masyaallah ning gone kene ni iku wong kurban akeh, Pak, daging akeh ora kekurangan. Nek gelem ngono, harus dibuka secara luas bahwa hukum kurban ora harus ngenteni untune apa-apa. Well, iku dienggo parikan karo polangan nglarang ngel nang sing no. Wong awam gak ndengak ora nggur gak untune cuil, gedhe lah mah, wis umurlah mah ora wani. gak gak sah kan repot ya kan ngono sah sah mawon mboten usah ngenteni pupa pu, kan ngoten nggih iki ma, ma, bahas sampai masalah kurban karena iki dalile apa fasoli li masalah nyembel nyembelih nah. fasoli li wan wanhar nah itu surat surat al-kausar nggih tak wacane ben roh isine surat al-kausar Jadi inna atainakal kautsar. Inna atainakal kautsar. Inna sate mene Allah iku ataine paring sintenna insyaallah ka ing sir ya Muhammad hi Muhammad ngono Al kautsar ing nikmat sing akeh arti asline nggih. Yakni ing telaga kautsar. Kenek apa diarteni nek nikmat sing akeh diarteni telaga kautsar? Mergo apa? Mergo wong nek wis ngombe banyu ni nabi iku apa? gangara ketelak selawasi dijamin di masuk sur, surga nikmat yang banyak ya masuk surga niku ini ngombe telaga ni nah nabi masuk sur, surga termasuk wong sing ditunggu nabi yang sinten wong sing taat penguas, penguasa ditunggu nabi di surga Innaha ba'di atharatun wa umurun tungkirunaha. Jadi akan ada sesuatu nanti yang kamu itu mengingkarinya, gitu. perkara sesuatu yang kamu mengingkarinya. Terus anak apa iku ning kono apa? Jadi innaha ba'di tungkirunaha. Terus sahabat aku, wahai Rasulullah, apa yang harus kita lakukan? Jarene ini, ini Rasulullah, apa taatlah kamu terhadap penguasa, nggih. Gitu tetap melakukan kewajibanmu sebagai rakyat terus ana hakmu mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala ning hadis arbain wonten hakmu minta kepada Allah Subhanahu wa taala ta terus dikongkon sabar kalau nabi jadi ini sabar ya fasbiru hatta talqoni alal khaut yang hadis sabri kute fasbiru hatta talqoni alal khaut sabarlah kalian sampai ketemu aku di telaga wong oh, sing sabar ngadepi penguasa dolim iku ditunggu nabi ning telah telaga oleh minumnya telaga Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi inna saya takun berarti Atharotun wa umur untung kirunha Atharotun ini pemimpin sing semena-mena pemimpin sing apa itu mengambil hak rakyat. Jadi jatah sajane kanggo rakyat itu kemplang deh Ini Nego Atharotun jenengi. Jadi inna saya takun Atharotun wa umur untung kirunaha. terus Terusan apa itu? Wahai Rasulullah apa yang harus kita lakukan nih? Terusan Rasulullah mengatakan nih apa itu? eh, apa itu jalankanlah kewajibanmu sebagai rakyat dan mintalah ya, mintalah apa mintalah hakmu hakmu sebagai rakyat yang gak dipenuhi karena pemerintah minta kepada Allah Subhanahu wa taala dungo ya Allah ngono kok dikeki hakmu dikeki Allah dengan jalan yang lah yang lain misalnya sampean hak e dirampas nggih misalnya hak opo misale sampean misale mungkin ketangkep opo padahal gak piye-piye ternyata kasus padahal di mulut mulut tentang hukum karena ada gak ngerti moro-moro ada terdolimi kan hak kita dirampas Iku, iku kita minta kita apa itu e, minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala hak kita itu nanti akan dijoli Allah dengan jalan yang lain terus ketika kita bersabar nge, kita, kita, kita bersabar kita ditunggu ya ini apa hatta talqoni ini Allah ditunggu karena Nabi sampai nanti di telaga. berarti sabar itu sampai mati pak sabar itu sampai mati mati menunggu pertolongan Allah Subhanahu ternyata gak ditolong-tolong awak dhewe sampai mati pak dhewe ditunggu nabi di setelah telaga ternyata ditolong Allah itu yang diharapkan alhamdulillah alhamdulillah ngoten penak to Jadi Al-Kautsar huwa utawi Al-Kautsar iku nahrun nggih, bengawan utawa kali fil jannati yang dalam swarga. Huwa utawi kausar ya ni pengawan niku utai oh, kauthar iku haudhu nggih nabi nggih tari dukang tekae alai ing ngate kese nabi sinten ummatuh mate nabi sallallahu alaihi wasallam mate nabi sumben teka ngombe banyu telaga kauthar kau lho ya nah, menawa umpama sampean ngarani misale saiki misale ngarani oh, dolim ya sabar wae durimen ntimbo aku karo sabar utawa merasa terdolimi mungkin yang lain tidak yang lain mungkin tapi ada yang terdolimi kadang-kadang mungkin ning persidangan ning anu mungkin diakalakali kan saged mawon terdoli terdolimi sampean anggap mawon sabar minta hak e sampean Allah Subhanahu wa taala kan ngono wis kelangan penguasa misale sampean sabar minta hak nih gue Allah Subhanahu Wa Taala tetap menjalankan kewajiban sebagai rakyat kon foto KTP ya foto KTP kon bayar pajak ya bayar pa pajak nih meskipun niku kedoli kedoliman secara hukum kedoli kedoliman karena karena yang membayar pajak itu sebenarnya orang kafir nih gue apa pemimpin muslim yang bayar pajak itu sebenarnya nih bayar ji'jah itu sebenarnya bayar pajak nih pak nih wong muslim itu bayar zakat kan nih meskipun niku juga ada unsur keduliman niku sebenarnya secara hukum syariat Islam kan. <tuh> <tuh> eh, minta kepada Allah hai, wais, bayar pacik, bayar pacik, larang, ya, eh, kon bayar pajak, bayar pajak wae. larang bayar wae. tapi engkau minta hak ini, nih Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngono, ojo, brengkel, gak iso, sampai noda di pemberontak, yo gagal, rangarang atasi, <tuh> gak bu, gak boleh, maka apa, gua mandorote akan lebih be, besar daripada manfaat manfaatnya. Okay. Jadi al kausar itu telaganya Nabi, sing somben, ya, somben apa itu umat Nabi teko, ya, tiga ingombe tentang telogo kau kausar terus gak ketelak, ya, termasuk sur surga. Wal kausar, tak iku itu arkhoil kasir, ya kebaikan sing a ah, sing akeh menan nubiyati walqur'ani wasyafaati syafaat juga wanahi wanahiha lan sepadane kabeh mau ya ni kabeh kebaikan niku jenenge alkausar fa sholli mongko salat sapa sira karena tarana rabb ira yani salat idun nahar ya salat hari raya idul fit idul adha -ad kan ngeten wan harlan kurbano sapa sira nyembelih dadi ning kene iki asline nyembelih di ambil lafaz cangko nyembelih un, unta sing asline nah hario nyembelih un, unta jadi ya ini nyembelih kurban intinya ya. ya kita di kongon sholat hari raya terus nyembelih korban kurban. Mulai Mulane ibadah kurban itu ibadah tahu tahunan ga ibadah seumur hidup seka, sekali buten. Ibadah tahunan setiap tahun kita disunahkan untuk korban kurban. Ya ini Ulama mengambil dalil dari apa? Dari opo Disuruh sholat id terus kon nyembelih kur, kurban. Sholat sebagaimana sholat itu setiap tahun kurban juga setiap tahun taunan. Tapi umume nek masyarakat tahun taun iki mleh kanggo namane bapake, sesuk ibuke, sesukne anake nomor siji, sesukne anake nomor loro. Akhirnya nopo? Akhire nek wis bar kabeh terus gak korban meneh. Mboten. Dadi kurban ibadah tahunan. Nek akikah ibadah seumur hidup sekali. Apa nek umur hidup sunat, sunat ibadah seumur hidup sekali. Kan Ini ibadah tahunan nih, koyok haji, korban haji juga ibadah tahu tahunan kan, jadi ibadah tahunan nih. Dan ibadah tahunan satu kambing cukup untuk satu keluar keluarga, satu kambing cukup untuk satu keluar keluarga. Jadi Rasulullah nembeli, ngomong, ada mini ya baiti kan, kan? ini adalah dari saya dan dari ahli baik saya karena saat keluarganya sampai, baik keluarga saya yang meninggal bisa mengambil bisa mengambil untuk bergantian jadi sampai tidak bisa bergantian, tidak apa-apa, yang penting niatnya diberikan yang penting diberikan niatnya ini ya Allah ini konggong saya yang memiliki keluarga saya, pokoknya saya yang memiliki keluarga saya kata-kata jadi seorang jadi satu kakak Iku satu korban sudah cukup kabeh melontok untuk ganjaran. Ini boniati sampai anak sampai an dewi liane gantok kan rugi dibatasi membatasi sesuatu sing luas, membatasi sesuatu sing lu sing luas akhirnya ru, rugi. Keluarga keluarganya sing meninggal pun ahli baite, ya sing meninggal juga ikut dapat ganjaran. Mengko umum sifatnya itu dariku dan dari keluarga keluargaku kan ngono penak wajibane setiap tahun Nek duwe dhuwit sithik-sithik wae ya golek wedok sing umur nemu nemulan kan umum susuwe ngene-ngene susuwe umum kan wong kan susuwe ndak oleh korban nak mono iku ndak oleh, ndak oleh susuwe kan diperbincangkane wong. Nek diperbincangane wong kan engko ilmu metu ngono lho. ilmu metu akhire dhek akhire takok Oh, wakilate wong wah habi kaneh-aneh ngono malihan. Mboten. Mboten, Bu, boleh iku batas minimalis. Ya, tan. Nek kula nek korban tenggen kula seringe iku cilik dhewe. Wong sakunduwe iku aku ndinek 100 tuku 200, lanang 100 tuku tau aku tanggu korban. Cilik dhewe yo apa-apa. <laughs> Iyo, kabeh brongkoh gedhe-gedhe rega 3 juta, 3,5 na juta. Nah, <tuh> kek okay, ku yo empek ngono, rega 1.200. Lha wonten ekonomine sampeyan mu ngono. Nggih to? Kelar nyembelih wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Iku padha mbek wis luar biasa kelar wis luar biasa. Wis sampe cilik dhewe. tapi aku pertama yo ya, nek tak pikir-pikir sajane nek normal wong kan yo ya isin yo ya, tapi kalau mikirnya butuhe ikhlas lillahi ta a. nah la ojo ngawasi isin ngono nah, nek wong ora oh ngawasi isin anggere wong gak ngawasi wong gedhe-gedhean kadang isin ora lillahi taala ganjarane malah hilang kowe iku gedhe-gedhean gaya gagah nek gedhe kan wis ora lillahi taala kan ono iso ilang krana wong meneh engko kan ono nek sampean bener-bener dadi akeh ikhlas tenan lillahi taala tenan tuh gedhe gak apa-apa pak Tapi nek wong kadang gak pateke duwe wae, nek gak gedhe pantes ya nuno. Kok mikir pantes? Butuhe iku sah mbek ikhlas sesuai kemampuan-kemampuan ngono lho. Dimbendhekno niku. <laughs> Dimbendhekno niku. Dan niku wis apa wis wis valid niku kula mencari masalah Uh, musina be jadaah perbedaan para ulama kena apa anak yang muni rong tahun be tahun, anak muni setahun be ternyata perbedaannya diawali dari pemahaman ahli bahasa kaya. memahami tentang musinah be jadaah berarti sama benar benarnya berarti tinggal pilihan sesuai apa sesuai apa kelas sosiale masing-masing masing, ma? masing, -masing kelas sosiale masing-masing cuma saiki sing ape korban sapi rodok bingung perkara sapine do kena banyak penyakit. Yo mulai wedus wae. Gak apa-apa. Ya. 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 itu lebih utama timbang karo sapi patu, patungan asline. Utama apa? Wedus. Mega apa? Mega satu nyawa untuk satu o, orang ini lebih utama daripada satu nyawa untuk tujuh o, tujuh orang kan ngono. milih masalah lebih utama, tapi ini akeh-akeh daging akeh dagingnya sapi. Mega sing dinilai Allah iku takwane mboten masalah daging akeh napa mboten kan Dadi nek cak iki penyakit yo mileh wedhus mawon. Kan ngono. patungan iki paling pirang juta patungan? 3 juta. 3 jutaan kan, tokone kambing yo wis oleh kan. Kan usah was-was tentang penya penyakit kan ngono, penak malan. Coba nek wis ndek jagane sapine, wis kadung tuku yo diterusno, muga-muga gak penyakit sampai wayahe. penyakit sing ketok tenanan penyakite dinggo kurban yo gak sah. Nek diantane kan sakit yang kelihatan sakitnya eh, buta sebelah pincang sangat tua sehingga gak ono sungsum itu yang paling inti dene ono sungu cuwe lu bisa sah ono apa itu apa nih itu silane hilang siji itu bisa sah sebenarnya itu cacat tapi cacat yang yang tidak menghilangkan sahnya kur korban justru saya ngunoi kungko nih pasar harganya murah pak, maka anggapannya bang awam gak gak sah ngono tetes sakit sing kelihatan mung papat sakit sing kelihatan sakite picek sebelah tapi kelihatan piceke nek ketoke matane iso ketok apik tapi ora ketok piceke tetes sing kenging ngono piceke kenging diawasi tetes sing kelihatan jelas piceke no, terus pincang sing bener-bener pincang -bener terus ana no. apa men tuwa sing kiro kira ngantek gak ana sungsu -sung. Tum sume, berarti bangun jagrageri ke yang nengku, nengku gak, gak sah, ngonten. Jadi gak usah repot-repot, pomo nengku, halah kunduwe ngingo nih, ya, ini, wih, tiba-i, -tiba, gak unuk pringsila, pringsila, nih. Tinggu kurban, pih, isek sah, yeah, isek sah. <tik> Wang awami mari milih sempurna banget, nga bingung, nga kangelan, nge gak dui akeh, gak kelar tuku. Terus, nengku gak kelar tuku, jari mune gak, mam, gak mampu, gak mampu. Nengku salah ide Dewi di, No, itu termasuk baik kita belajar bersa bersama. Gitu. Jadi sholat id ya. Jadi fasoli maksudnya sholat id gitu. Sholat hari raya gitu. Surat hari raya ya, itu lirob bika untuk Allah. Ikhlas untuk Allah. Wan harlan berkur korban. Korban juga ikhlas untuk Allah. Ya ini wan harlan nyembelih ya. Gitu. Untuk Allah. Gitu. Nusu kakak yang korban sira innashani aka wal aftar innashani aka sak temene wong kang apa iku gedeng be siro kae siro, sira ae, mubi... ae apa iku mu begitu wong sing bendu marah mbek sira wae ya wong sing bentu mau iku al aftaru bakal terputusane yani, wong sing terputus saka rahmate Allah saka kebagu kebagusan al, al mung kote tegese terputus an kulli khairin saking sebagai keba kebagusan au Hey, awil mungqati utawa terputus. Hey, awil ul akibi ngono you know, ha utawa engkang terputus sangka uh, apa iku jenenge Keturu? keturunan. Nah. apa mega apa nazalat fil asibni wail sama yang kang ngarani sapa uh, bin wail mau anabi an nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aftara ing aran aftar ya ni terputus ing damauti ibnhi nalikane ninggale anake Kanjeng Nabi Al-Qasim ya ni Al-Qasim ketika Al-Qasim meninggal diwadani Nabi wo terputus ya ni nasabe terpu, terputus diwadani karo apa iki sapa As Nabi Muhammad nasabe terputus memang Nabi Muhammad kan gak ono e, keturunane sing jalur niku hidup sampai dewasa meneruskan Rasulullah buat nonton karena apa hikmahnya karena Allah sudah mengakhiri para nah nabi niku nih anak anak lanang nih kok bisa timbul nabi mah mana mulai nabi nabi mulai zaman dulu iku anaknya para nabi mulai nabi Muhammad juga anak dari nabi Ibro Ibrahim turun saking nabi Is eh sampai nabi Isma Ismail nih bani Israel niku saking apa saking anak Is Ishak Ishaq, Yaakob, Yusuf, itu ya Bani Isra' Israel, tapi nabi-nabi rata-rata dulu Bani Isra' Israel, jadi semua nabi-nabi dari nabi orang tua ini nah, para nah, nabi, jadi nah, nabi, nah, hikmah itu karena Allah wis menutup para nabi ya ini waktu nabi, nabi ditutup Nabi Muhammad, sehingga Nabi Muhammad tidak boleh, secara hikmah Allah itu nggak boleh ada anak laki-laki yang sampai meneruskan keturu keturunan sehingga mereka naik Rasulullah yang laki-laki meninggal waktu masih ke kecil dan terus diwadani karo wong kafir ngono nah, nah, ora ono padahal ternyata ono penerusé al ulama satu am bias penerusnya mulah Pak eh, al ulama warasul am ambia ulama itu pewaris para nabi mereka mewarisi kola Allah kola roh rasul untuk no lanjutan ini nih yang biasa tak pakai mau ini bon an Ali rodiul anu kalah hadatani rasulullah sallallahu alaihi wasallam biar baik kalimatin nih hadasa cerita ini yang sunsin rasulullah sallallahu alaihi wasallam biar baik kalimatin kelawan papate tepiro piro kalimat iwasiatin Nabi Muhammad nenggone Sayyidina Ali. Laa anallahu man dzaba hali La laknat. Sinten Allah Allah man ing wong dzaba kang nyembeles apa untuk saliane Allah. Berarti wong sing ning Gunung Kawi mang dilaknat oh. Allah. Wong sing mbleh khusus sebagai syarat dan ana syariate kanggo ilmu mau ya termasuk wong sing dilaknat oh. Allah. Nek lanjutane ilmu tok ya ilmu sing nganggo syarat khusus <laughs> sembilannya jadi syarat khusus ambek ngekei syarat berupa sari syariat atu aturan setelah di ilmu dikei aturan dan aturannya menghalalkan yang dihalalkan Allah dan juga menghalalkan yang diharamkan Allah eh, menghalalkan yang dihalalkan Allah dan juga mengharamkan yang dihalalkan Allah Allah diharam no, Pak. godong kelor diharam diharam no. <laughs> Jangan bung diharam, diharam sing roh kula kula roh niku niku. Jangan bung godhong kelore liyane duka, mungkin enten malih liyane menten, yeah. nggih. Ku ana wong ilmu apa neh ngono gak oleh ngombe spirit, nek ngono bareng menapa. No. <laughs> gak oleh ngombe Fanta, gak oleh ngombe sing utawa mangan sing berwarna, pokoke sing putih, ngombe sing putih-putih. Nek putih, -putih. engko ne jiwane putih, jiwane bersih. Ngombe Fanta gak oleh, ngombe teh gak oleh, ngono nggih wonten kula nate pireng. Ah. Oh no. Ono kan, ono mawon. Tapi nek sing nikue buduk kok pake sembilan, buduk mboten ngertos, tapi kula nate pirang, tapi mboten madani kula. Mbeko gak roh ngangu ada indikasi kan? Ada indika, indikasi, indikasi ke situ ya. Dawila anallahu man dzabali Allah melaknat Allah Allah nggih Allah melaknat orang yang melaknat kedua orang tua. Ya ni dengan cara apa? Ning Nabi dengan cara dia melaknat orang tua orang lain, kemudian orang lain tersebut melaknat di orang tuanya di dia. Dia kurang ajar, Bapak dhewe kurang ajar. Oh iku akekate deke nglaknat bapake Iki mulane aja geman go ngono-ngono ke umpama ke gak seneng we wong. Wong kowe muni dapor kurang ajar, dapor med ya kurang ngajar. berarti yo ora usah nglaknat ngono lho, gak usah, Ga usah pi misah. Yo umpama kejadian sampean disakiti wong yo qadarullah masyaallah faalis takdir Allah, Allah menghendaki aku bersa, bersabar. Sa sampean iso bersabar masuk kategori apa orang-orang yang bertak bertakwa. Wong bertakwa iku nek dianoni, disakiti, bersa bersabar. Ya. oga bales. Ya. Iku wong bertakwa gak bales. Wong sing berbuat ihsan iku wong bertakwa gak bales. Nek bales boleh, tapi derajatnya di bawah orang-orang yang bertakwa. Dia bales boleh sifate adil. Sampeyan nek giatem mbok wales mbok gatem, ping pisan mbok pisan, wis sampeyan wis adil boleh secara syariat boleh. Tapi sampeyan ogak termasuk wong khusus. Nek wong khusus itu di sepuro gak diwales mbak, Pak. Sepuro, sepuro. Ah kanono. Nek di satempeng wis sampeyan mbalese wong pindo, sampeyan sing dolim, sing duso sampeyan malah <laughs> sawat malah bales <sampai> nggebut. Awur <laughs> nah, iku dolim sampeyan duso sampeyan. Balesan sing adil wis pisan to. Pisan yo pisan pindo yo pin. pindo iku ah. adil. Nek saiki pengen adil gampang, di satempeng wis <laughs> ono kena den dendo, gak walesane tapi walesane den dendo. Pak <laughs> nggih. Dilaporno kan nang tendendone iku. <laughs> malah saya dendong kok kan nempales nyatem malah anu repot-repot mau apa malas nyatem gak wani <guluh> dilaporno divisum oleh kena dendo kono kan ya. nggih terus la'anallahu man awa muhditan Allah melanat orang yang melindungi, ya, melindungi pelaku tindak kejahatan. Muhtithan pelaku tindak kejahatan penjahat maling sing wis berhak dihukum nggih ape diadili kok lindungi sampean iki aku tapi nanggung jawab e kan ono ngono iku aku sing nanggung aku tanggung jawab padahal dia salah tenan penjahat bolindungi itu dilaknat karo Allah muhtithan nek diwaca muhthatan kuwi engko ahli bidah malah dadine sing masyhur gak muhthatan iki Jadi melin. Tapi ya bisa dibaca muhdatan. Maka asalnya gak ada harokat nenek muhdatan, Allah melarat orang yang melindungi ahli bid'ah, nonton. Gak tapi ahli bid'ah yang benar-benar ahli bid'ah loh, gak ahli bid'ah ngawur-ngawuran, gak, ngawur. gak jangan sembarangan mengatakan ahli bid'ah loh, belum tentu. Karena orang awam kadang-kadang melo orang -no, tiara ini ahli bid'ah, belum. orang tiara ini belum jauh curung ya, Enggak sih, masalah nyembelah berenging. enggak ono nenggwi sorry kehati sih. Jadi oke okay, sudah so -so -so barang nek ahli bid'ah tenan yo masuk neng kenelaan Allah man awamu ditan Allah melaknat orang yang melindungi ahli bid'ah. Lan Allahu man muhdatan ahli bid'ah lagi kamu tanya penjahat nih, sing masur sing paling apa paling masur artinya itu penjahat nih. Allah melaknat orang yang melindungi penjahat. Allah, Allah melanat man orang yang merubah batas ta, tanah. Jadi la'ana wis nglanati ten Allah lan man engkon go yaro Kang ngerubah nggih, merubah sapa man manarol adhi eng tengre bumi. Oh ngono. Tengre bu. bumi patoke wonge ra ana, begeser sithik-sithik. Bibrik. Bibrik begeser pok le. Wo iku dilaknat karo dusuh gedhe iku. Iso mbeng diblegno sampean bumi sing mbok bibrik sampe sak pitu bumi sak pitu dibrekno. Ayo okay. nggih, bumine sing neng kono tok lagek sapira sapsiji wae mbok motrek mencala ora sedeng brekno sampean neng sak pitu. Nah, bahaya iku nek ragu tem, ragu bereng misalnya anu sepakatane tangga-tanggane. Aja ngantek mbok bebrek de, Mungkin sampean ragu atese ndutuh mbok karang dhewe, tanggane masline roh ora wani muga wedi sampean mencala termasuk nanti mbibrek tanah iku. Tidak sepakatan, itu hasilnya yang penting. Si. Nah, ini sepakatan orang luar biasa, kalau lah, harus buat apa-apa. Kan, ngerti? Ini sepakatan, ternyata keleru, maka harus berdua lalu ini, maka harus seperti inilah, Sepakatan. Itu bukan apa-apa, -no, maka ini ruku, rukunan. Nah, ini. Biasanya dihukur, ini. Dihukurnya. Ini keleru, ganjaranya tidak apa sengaja, ya. Sengaja itu tidak tidak boleh. Mana kok? Mana itu? Mana apa itu? ngrebut tanahe wong malah beran bibrik wae ngono dilakono meneh ngrebut nggih moro-moro malah jenenge dhek ana ngono kuwi Pak sing terusir kok tempate wonten-wonten saking pintare wong nyolong nyolong secara nyata hmm. oh ketok nyolong ketok iki nggonku iki gebe padahal <shtun> gawe dhewe no pinter pinter masalah gawe surat-surat Akhirnya namanya namane malah dhek padahal sing nggone kutu-kutu nimbaya singdisi mungkin kebentak tuku-kutu nimbang padahal boh hutan sakit iku malah gede itu sana Aku termasuk wong singdila lanat gatrim beri-beri mbae mba. mba mba. beri-beri bibrik lebih-lebih beri-lebih Hai biasanya diciri ngomong alaicirannya tim tambah nong ingin geser ini geser ini kesennya moro-moro mbu nenggo ngu anak ternyata nenggo nek anu ne tanggane ning gone tanggane pas ukuran ngenane ukuran gawe anu lho Pak nggih sertifikat lho Pak. Klopone ning goene, pekarangane tanggane ternyata malah akhire. Wis ya rukunan piye apike Oh. Mbah piye gek biyen sing bibrik sing biyen-biyen ngono. Sing wong tuwa-tuwa sing gek biyen, sing kan gak ngerti, baru diukur ternyata iki weken Waduh. Eh, pada kelinga kelinga ngomong mau nih dianggap boy eh ternyata boy tangga tangga nih. Seng bong tua nih seng gebi gebien. Kan mau mau catatan nih kok bibri. Nah, itu termasuk nih kira pendalilan ini, pendalilain di, pendalilain yang pertama mau sing dideke, yang paling ngarep ya sing paling berat dusone sampai ke kelas kesirikan. sing Seng liane gak sampai ke kelas kesirikan wa. Sing paling pertama lah Allah mandabahali wa lah Allah melanat orang yang menyembelih untuk selain oh Allah ya. Yeah. Rawahu Muslim Hadisnya sahih mantep. Hadis Imam mus, Muslim mantep nggih. Mun kula kadang-kadang nek ana keringanan di dalam masalah syariat terus ana hadisnya meskipun ana ulama sing dhaifna tak ternyata ana ulama sing mensahihkan aku saya milih sing ringan ngono kok. Muga adi adi eh, Innad dinaya yus yusra na mudah enggak usah repot-repot sing penting wis ana no dalil ternyata ada yang mensahihkan secara penelitian memang ada yang mensahihkan ya wis kita milih enggak apa-apa wis so, ana no dalil sing penting kita itu ada dalil dalilnya nyantinya ya, tapi yo ndelok juga nanti engko asal mensahihkan tapi ulama-ulama ahli hadis yang mensahihkan tapi kudune nggih yo koyo maung koyo masalah garis mau kan perselisihan kanggo sutra tapi kalau milih niku mega ada ulama yang mensohihkan gak, gak, sedikit ulama yang mensohih, mensohihkan masalah sutra pakai garis Jadi secara duhir pun kan kelihatan itu batas nih. Cuma gak ideal Ideali duhur Ideali dur, Itu solusi terakhir ketika kita tidak menemukan sut, sutra Ngadep dinding, ngadep soko Itu riwayat itu sudah banyak Jangan para sahabat juga seperti itu Ngulik dinding dure, dure, dure. Pun, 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 seperti itu nih. Tambah saya nggih meskipun ini kok uh, oh, agak tuntas pembahasannya tapi kita ditambah satu hadis nih ada agak panjang nih orang orang jambi itu wa antori bin sihab bin nih jadi batas saya bin sihab masih tentang penyembelian untuk selain Allah Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol sa temene Rasulullah saya miku kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhalal jannata rajulun dakhalam lebu Al jannata Eng swarga sinten rajulun wong lanang fi dzubabin. dalam dalem sebab lalat. Laler nggih. Ya. Ada seorang laki-laki masuk surga disebabkan lah lalat. Wadah kau lalan melebu anak roeng neroko sinten rojulun wong lalan soporo julun wong vidu babin eng dalam sebab lah lalat. Jadi sebab lalat itu song arai ngarai wong suar. sebab lalat itu song arai wong lebu nero neroko. matur sinten poros wa keva. Iku koyo po ngi. Dalika utai mengkono mengkono pak surga pakorolalat atau melebu neraka pakorolat ya Rasulullah ya Rasulullah

Ora ya jole-jole, ora leh mliwati, nglewati nggih. La ya jujur ora leh nglewati huk ing patung. Sapa wong suwiji hatta yuqriba riba berkurban. Sapa ka e, ahad lahu maring pa patung sing eneng suwiji-wiji. Nah. Dadi ana wong lanang loro ngliwati setukom sing kok duwe patung, gak oleh liwat kono korban sesuatu. Gak oleh liwat. faqalu mongko matur sapa eh sapa kaum li ahadihima maring karone wong loro masalah siji ne wong loro mau qorib kurbano sapa sira kurban ngene wis liwat nek gak kurban liwat oh ngono matur sapa ahad nggih salah masalah siji ne wong loro mau laisa ora iku ing ndi ana ngersane sing apa saen siji ukur kang, nggih kurban sapa ingsun aku gak ndhi opo-opo tanggo kurban iki hmm. matur sapa ka mau lahum maring wong sing iki siji iki korib kurban sapa sira walau dzubaban meskipun dengan seekor lalat kurban mesti seekor lalat yo oh. kurban dadi mateni lalat untuk selain allah iku masuk ke kesiri? kesyirikan nggih <laughs> yeah? Neng sok kesire, kesirekan. Faqarraba mongko berkorban sapa ahat mau dubaban eng lalat. Fakhallu mongko apa iku bebasno ya sapa kaum yakni oleh liwat eh, sabilahu ya fakhallu mongko um, bebasno sapa kaum nggih. Sabilahu eng dalane rajul wis oleh liwat nggih, oleh liwat. Fataha la mongko mlebu sapa ahad an naro ing neraka. Dadi wong sing mateni laler eh, neng gone kanggo patung iki mau, yakni gak taala mateni ne kanggo patung iki mau, dekne nero, nero. Dengan sebab mateni ku mang dek mlebu neraka. Wa qalu lan matur lil akhiri maring liyane korib nggih. Kurban sapa siro faqala matur sapa sing siji iki mau. Ma kung Konte. Ora ana sapa ingsun iku lek ukur ribange. Untuk kurban sopo ingsun Lihatin maring wong suwiji. Eh, Lihatin adin maring wong suwiji cek aning suwiji-wiji Maring seorang pun saya aning suwiji-wiji. Ga ono kanggo aku kurban nggone ning gone sapa ono nganggo sesuatu apapun. Dunallahi ing saliyane oh, Allah. Ga ono. Ga iso aku ga kurban kanggo liyane oh, Allah ngene sing iki. Meskipun seekor, lah, Muhanku, meskipun seekor lalat. Moh aku meskipun seekor lalat. Terufa dorobu mukul. Ya ini mukul no pedang ya. Dorobu mongkong mukul. Sopokom unukohu ing leheri rojul. Ya. Ya, di, bacok pedang mah mati. Fadakolam mongkong melebusop rojul. Aljanata ing suar suargo. Melebusuar suargo. Ngono. dadi gara-gara lalat mlebu warga, gara, -gara lalat, gara-gara lalat mlebu neraka, nggih. Dadi engko keterangane njenjeng ben keterangan tentang hadis iki, hadis iki juga dalam isine nggih. Isine dalam nanti apakah nyante orang yang menyembelih lalat ini apakah syirik akbar atau pemboten mboten, nggih niku njenjeng Karena apa wektune nggih pun wayah ajeng Isya, nggih kalih termasuk masalah barisan salat niku e, ketika barisan depan niku umpama lagi ape salat kok full isih ana jamaah siji nang ngguri, ora usah dipuli dilong siji manggon ngguri nggawe barisan wong loro-wong loro. Meka gak oleh salat dhewean nang bari, barisan nggih. la salata limun faridin khalfas shaf nggih. Tidak ada salat bagi orang yang sendirian di belakang shaf. Karena sendirian itu tidak dihitung shaf jadi Dadi boleh nek umpama teko kok wis full, nah, itu Aa, ada ulama yang mengatakan kon, -kon ngajak bature ngarep kon, -kon mundur si, siji nggih. Atau ternyata gak ono dikenal kon mundur gak ono gelem ya terpaksa gak popo salat dhewean karena nek ngarep wis Tapi nek ngarep isek bolong sampean salat dhewean ning nggure hukume gak Ngarep isek bolong sampean salat dhewean ning nggure hukume karena Rasulullah pernah menyuruh orang untuk mengulangi salatnya karena salat sendirian di belakang nye, alasannya apa? alasane opo? Alasane sendirian itu tidak termasuk shaf jadi harus mencari tem teman ini. Baik mung ngajak ngarepe utawa maju mengarep nek isek lo lobang. Ngoten la salata limun faridin khalfas shaf utawa la salata lil ladhi shaf. Ngoten ning gone ternyata keri jamaah kok wis penuh, ya wis dikenal dijak mengguri, kok ternyata dijak gak ana sing mundur wonge do ora paham kabeh. Wis iki ababa didemeki ora gelem mundur ya sampean dengan terpaksa yakni tidak dibebankan orang itu sesuai kemampuan kemampuannya sampean salat tetep sah karena apa karena terpaksa terpaksa dijak ngguri gak ana sing gelem terusan ngarep ya, kosong tapi nek lage ape salat yo jak gelem kudune dejak omongan muga iso kene urung so urung salat tapi paham mungkin kanono kadang ngrong paham wong itu jak ditebleke nganggur wong ku opo nebleke wong ngono-ngono terpak terpaksa sampean ning nguri wae masuk kategori opo mas, mastatantum semampu kali kalian sak mampune berarti mampune dheweanlah meskipun gak diitung sop dhe masuk sah karena darururat karena sesuatu yang darurat itu diboleh dibolehkan tapi nek sengaja sampai gak sah nggih dikuon ulangi karo Nabi Muhammad La salata limun faridin khalfas sof nggih wallahu taala alam subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik